Mes. Dalem. Niki mau enten sing tukang adang. Pripun? Nyuwun gubuk asmara mergo aku dikenakne ning gubuk iki. Lah lak tenan. Sinten? Aku dikenen kenakne ning gubuk guri kono karo bocah-bocah. Sing ke adang ke njaluk gubuk asmara. Bu Sri. Nggih. Kali Pak Muti. Nggih. Nggih. Monggo gubuk asmara. Tango.